Nuwun sutresna budaya ngaturaken pambagya wilujeng sugeng pepanggihan wonten ing ngatur giaran pendopo lumantar program 4 RRI Ngayogyakarta. Wekdal menika kepareng kula Sugiman Dwi Nurseta ingkang ndherekaken lan Titi Wanci menika sesarengan kalian kadang-kadang kula saking Sanggar Sastra Jawa Yogyakarta. Ingkang kepareng rawuh lenggah pinangka narasumber wonten ing wekdal menika panjenenganipun Dr. Mas Mariono Sumaryono. Sugeng dalu Mas Mariono. Sugeng dalu Mas Kados Kiman. pundi pawartosipun sehat panjenengan Alhamdulillah saya menika Mas Kiman. Syukur. Sakunturipun sami sehat Pangestunipun sedaya pinangangan sehat nggih. Matur nuwun rawuhipun. Ugi sampun kepareng rawuh panjenenganipun Mbak Margaret Widi Pratiwi. Sugeng dalu Mbak Widi. Sugeng dalu Mas Sugiman. Pinanggih. Nggih, kados pundi pawartosipun sehat? Saya sehat meskipun Jogja panas. Semelat. Iki baken ngaten sehat. Injih, amin amin. Matur nuwun rawuh panjenengan kekalih lan temtu kemawon rawuh panjenengan ugi sampun kantu-antu dening sutresna budaya mliginipun wonten ing giaran pendopo. Dalu menika kepareng bareng andaran gayut kalian pengembangan sastra Jawa via media radio nggih. Nah, nuwun sewu. Temtu kemawon sutresna budaya ugi mangke wonten ingkang kepareng rawuh namung saderengipun kados pundi istinipun sastra lumantar radio menika menapa Titi Wanci menika nggih tasih saged pun mestani tasih wonten pendengar utawi penggemaripun. Monggo Mas Mariono Rumiyin menapa Mbak Widi Rumiyin monggo. Janipun Ibu Widi Rumiyin. Yang muda dulu. Nah menika kula remenipun menika menapa kadang-kadang kula ngaten menika. Tata kramanipun genep. Ora gelem disiki. Monggo. Ibu Widi Rumiyin. Nggih, monggo. Dan sewu Mas Sugiman mbok bilih kula matur menika radio Rumiyin menika secara pribadi saya merasa bersyukur, bahagia ketika mungkin ini campur-campur ya Mas. Mboten menapa-menapa monggo sepatus kami. Mungkin generasi seusia saya itu menikmati kejayaan radio tahun 60, 70 ketika kelas 3 SD itu saya sangat menikmati siaran radio dari RRI yang setiap hari Rabu malam itu ada ketoprak. Kemudian Minggu itu Sandiwara Radio. Nah, radio itu pastinya kan ada ikatan emosi di situ ya. Radio yang bisa dinikmati karena audio sehingga kita hanya membutuhkan pendengaran jadi bisa disambi-sambi, bisa sambil nyapu, bisa sambil mengerjakan sesuatu dengan mendengarkan siaran-siaran dari radio itu. Dan waktu itu karena hiburan itu ya hanya radio aja sehingga sangat-sangat itu memberi hiburan tersendiri. Tapi sampai saat ini perkembangan hingga saat ini radio ada di aplikasi HP dan setiap orang itu sekarang pegangannya pasti HP. Jadi itu sangat memudahkan ketika kita untuk mengakses radio. Dan radio sampai saat ini saya yakin itu masih banyak sekali pendengarnya. Ada pangsa tersendiri untuk radio. Mas Mariono punya pandangan lain. Menawi Bu Widi sampun mekaten tegesipun kula kantun urik sampun jangkep. Nggih, menawi saking kula pareng matur menika Bu Widi, Pak Kiman lan sedaya pamirsa wonten ing Pro 4 Jogja. Menawi tantangan radio ke depan atau sekarang ini terutama di kalangan muda. Ini tentu bervariasi bermacam-macam. Kalau seusia saya atau Bu Widi mungkin masih ada nostalgia dengan radio atau para pamirsa sedaya mungkin tasih istilahipun tasih gayut, tasih kontekstual kalian radio ya. Apalagi yang sastra Jawa. Nah, ini yang muda-muda. Saya pernah di kelas itu ketika pelajaran itu cerita tentang sastra Jawa di radio. Ini dengan siaran Dewara misalkan. Ini berarti bagaimana nanti mengemas siaran-siaran radio itu supaya berterima di anak-anak. Nah, ini
saya perkenalkan memang ada aplikasi di HP anak-anak. Nah, ini ternyata mereka masih memilih misalkan kalau yang biasanya lagu-lagu, tapi yang sastra Jawa ini yang kenalkan atau saya kenalkan nanti yang menggigit atau yang mereka itu ada wow-nya. Nah, menarik. Saya suguhkan satu persembahan dari radio itu salah satunya ya nanti misalkan cerita-cerita mistis. Jadi baru mereka wow, ternyata Jagateng Lelembut. Iya, dengan suasana kelas yang dibikin agak temaram, agak remang-remang itu, kemudian saya putarkan satu siaran dari radio yang mistis itu, yang Jagateng Lelembut itu. Mereka ternyata ya bulu begidiknya bisa merinding. Jadi ternyata di kalangan anak-anak ini harus ada cerita-cerita atau sesuatu yang bisa membuat mereka itu masuk di emosinya dengan suasana yang masuk juga. Karena kalau tidak digiring ke demi anak kan sudah visualisasinya sudah sedemikian hebat ini. Dengan handphone di tangan itu kan, kalau tidak ada fisik, tidak ada bukti, tidak ada yang di depan mata itu kelihatan, itu sepertinya mereka masih apa itu. Tapi begitu mereka kita ajak untuk bersama-sama, ini loh kita selami, kita ajak untuk menyelami itu ya ternyata masuk juga dan mereka kangen dan nagih gitu. Wah, putar lagi Pak, ini ada lagi, besok akan ada seperti ini, yuk kita dengarkan bersama-sama. Nah, kalau ada siaran-siaran itu saya putarkan atau saya buatkan jadwal atau saya sampaikan jadwal nanti ini loh, mereka sudah menunggu. Dan artinya ternyata generasi muda ya mereka masih antusias, tetapi memang harus kita arahkan di situ. Jadi metodenya ya Mas ya. Iya. Jadi tidak semua generasi muda itu tertarik dengan radio. Kalau nanti misalkan isinya itu apa, kemudian muatannya apa, itu kalau mereka belum tahu dulu, ini mereka enggak begitu konsen di situ. Menurut saya gitu Pak. Itu menika nun sewu lare utawi kadang-kadang kula panjenengan menika sampun mboten saged menapa uwal malih kalian gadget nggih. Nah, gadget kalian menika terus pundi? Kaya menapa sastra lumantar radio menika terus pundi menawi panjenengan Mas Mariono? Nggih, menawi kula teknologi yang sekian sebegitu dahsyatnya. Nggih, menawi kula panci kalian lare-lare menika menawi ngajak lajeng mboten dipun paringi contoh lajeng gambaran ngaten nggih. Menika proses utawi lare-lare utawi generasi muda menika mboten pikantuk utawi mboten dapat gambaran dulu itu. Masalahnya teng niku. Karena mereka enggak ada nostalgia untuk mendengarkan radio seperti zaman saya gitu. Jadi metode auditoris ini yang dulunya orang-orang dulu atau zaman kula sak menginggil rumiyin ini punya kenangan yang hebat. Radio itu kan begitu orang membayangkan imajinasi itu luar biasa daripada yang sekarang. Nah, ini tentu punya tantangan ke depan ini radio-radio bagaimana supaya menyuguhkan siaran-siaran atau napa istilahipun program-program yang nanti relate dengan kehidupan anak-anak muda. Ceritanya nanti dibikin yang seperti apa, misalkan kisah cinta anak-anak muda seperti apa. Nah, ini kita juga bisa ambil ke sana. Karena ketika kisah cinta yang didengarkan anak-anak itu tidak sesuai dengan zamannya, era yang sekarang, ya mereka ini kan zaman simbah dulu ceritanya kayak gitu. Mosok segitu ya. Nah, walaupun demikian kan tidak harus vulgar nanti. Di sini kita perlu juga menyeleksi, tentu juga perlu menyaring apa muatan-muatan apa yang tentunya nanti untuk anak-anak, karena tidak semua bisa vulgar harus disampaikan ke anak-anak ngaten. Menika temse kemawon kuwi menapa nggih ngemot tantangan wonten mriki nggih Widi nggih. Kados penyerat kados panjenengan menika nggih. Terus pundi menika menghadapi hal semacam itu terus pundi? Yen menapa miturut kula hubungannya dengan antara sastra kalian menapa sastra itu bahasa tulis ya, cetak. Kemudian harus alih wahana menjadi lisan ketika itu diperdengarkan gitu. Nah, mila kados menapa kasinggihan kang dipun ngendikaken Mas Mariono, kita harus mencari metode yang memang pas, yang kalau kita mau menyasar anak muda ya artinya kita membuat program kegiatan yang sesuai dengan ketertarikan dan minat anak-anak muda. Kalau itu nanti masuk di sekolah ya mungkin seperti tadi Mas Mariono membuat bacaan Jagateng Lelembut, bagaimana anak-anak itu yang pertama adalah tertarik, sehingga dari tertarik itu ternyata mereka
kemudian mengenal. Nah, ketika kemudian mengenal, mereka akan menyukai. Menyukai, oh ternyata radio bisa juga asik. Nah, seperti itu. Iya, kalau sarjo sangat milo menapa kawontenanipun mila sampun beda nggih kados mboten kados rumiyin. Menawi era Sandiwara Gudril lan sanesipun namun sak menika rak lari-lari sak menika langkung menapa langkung kritis langkung menika ingkang angel lak menika tantanganipun nggih Mbak. Inggih, matur nuwun. Monggo mangke ingkang kepareng rawuh saged lumantar telepon wonten ing gangsal sekawan 0333 ugi saged lumantar WhatsApp program 4 08 gangsal 01 sekawan 066 monggo mangke sampun kacawisaken. Namun kok supados langkung jangkep menika Mbak Widi utawi Mas Mariono. Supados para sutresna ugi wonten gambaran. Kok prayoginipun icip-icip menika. Mbak Mas Mariono monggo paring menapa Mas menapa guritan menapa cerita cekak monggo nggih jauh Pak men kula ngrini menika Bu Widi monggo ngaturaken satunggaling karya menika gurit saking Ibu Ami Marita Gantari katosipun menika sesirah sentir dening Ami Marita Gantari. Gelape pating klelap barate ngalor ngidul bingung endi sing arep doyak banjur bret peteng dedeg simbah grayah-grayah madosi Petromak kang sumimpen ngisor dipan banjur ngurupake corong kaca dawa kaya dene montor kang duwe sopir ndak jajal tak puntir-puntir nduk dadi bocah aja lena simbahku paring pepeling urip kudu urup kaya dene sentir madangi laku nalika jangkah wiwit mblarah aweh endahing padang nalika tangan wiwit gragapan disepul pisan panggah urip disepul pindho durung mesti mati aja ngandelake kabegjan sing durung cetha dununge dadi bocah sing weh tetulung tanpa pilih-pilih dadi bocah sing mrenah ngerti suposita uga tata trapsila simbah nyuwun donga pangestu mugi kula saged pinter lan pener nadyan ngilmu dereng sak koper Jakarta 2023 matur nuwun ya injih lah menika anggenipun wonten mriki nggih Mbak Widi. Kados pundi menapa narik kawigatosanipun sutresna kanthi imajinasinipun menika nggih. Ning nuwun sewu menika kok wonten ingkang sampun rawuh monggo sugeng dalu pendopo. Sugeng dalu Pak Sugiman. Nggih. Sugeng dalu monggo menika saking Pak Kemijan Sri Kayangan. Pak Kemijan. Aduh, kenging menapa menika Pak? Monggo mangke saged pun nambali nggih Pak nggih. Monggo sugeng dalu pendopo. Sugeng dalu pendopo Pak Sugiman Nurseto. Nggih, sugeng dalu Pak. Menika Pak Pening Wonosari. Pak Pening Wonosari. Monggo Pak. Nggih, sugeng dalu Bu sinten? Bu Widi Pratiwi. Widi Pratiwi kalian Pak Mariono. Sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu. Lo remen nika acara menika santai niki. Nggih. Ora ngajeng jawab anu men urut sing ayu urut sing ganteng nggih niku. Nek paning Pak Sugiman niki ra ninggake Suposito. Ning kula remen ingkang santai rileks ngaten. Remen mirengaken sastra geguritan kula wau. Namung ngaten nggih. Napa ingkang kunaturaken kula wau seni sastra lumantar radio nika. Kula pribadi sangat remen lingkungan kula kanca-kanca ing pasar-pasar nggih seneng ngrungokke. Terus leres masih banyak pendengar apalagi cerita yang
acara-acara yang menarik seperti sandiwara, geguritan itu mudah menyentuh perasaan mereka untuk memahami apa yang didengar. Lajeng ngaten Mbak menawi kemudian dengan anak-anak itu memang kita kelihatnya sastra Jawa itu berkisar pada kisah lelembut dan sebagainya. Coba apakah mungkin sudah ada ya berorientasi pada cerita alien, cerita modern masa orang kehidupan kota sebagai pembalap atau apalah yang itu dibuat dengan khas Jawa yang sehingga anak-anak itu akan nyambung dengan cerita itu dengan Jawa. Maksudnya kita tidak berkutat pada hal lembut aja. Itu tadi menarik. Ini nyon sewu namun sampun wonten apa perlu dipun kembangaken. Lajeng banyak ide-ide lain yang mengetahui dengan anak suka tertarik mungkin nanti bisa ditemukan di arah itu. Lajeng ngaten. Saya ulun anu Pak Siman. Geguritan kula remen nggih Bu Widi nggih. Kula kadang-kadang kalau gurit lelakon itu saya buat dengan dialog sering kula kayak iki kok dadi kaya cerkak ya ngaten. Tapi kula ngaten. Mungkin asa diarani out the box monggo. Yang jelas saya punya keinginan menyampaikan suatu ide, gagasan, benar-benar pengalaman hidup saya buat Harem Geguritan itu bisa dipahami, diterima. Misalnya ada yang menentang, menghina atau mengejek, tak tompo. Saya bukan mencari bukan mencari aleman, bukan mencari. Saya puas kalau itu dipilih di RRI. Kadang-kadang dengan cara saya sendiri, saya sebar ke teman-teman saya yang di Australia, yang dia seneng loh. Yang suka pantun di Malaysia, ada yang di sana juga tak kirim karena minta gitu. Tapi saya terima kasih pada RRI, ada ruang dan waktu untuk acara sastra Jawa, geguritan ataupun apa. Sehingga kami sebagai masyarakat itu bisa ingin menikmati. Dan salut mudah-mudahan yang didialogkan malam ini akan membuahkan kemajuan-kemajuan dan mempertahankan tentang sastra Jawa. Makaten mohon maaf kula namung saran sak wisa kula matur nuwun salam budaya. Salam budaya sarujuk sanget. Nika Pak Wening nggih ingkang lenggah wonten ing Wonosari. Nggih, terus pundi Mbak Widi wonten tanggapan. Monggo. Sarujuk sanget menapa ingkang dipun ngendikaken Pak Wening wau kok saking Wonosari. Pados tema utawi menapa riset nggih menika melalui riset untuk membuat cerita-cerita tentang apa ya di luar yang sudah secara konvensional nek cerkak iki ya semek ngono kae nggih. Nah, itu bagaimana membuat cerita yang menapa disukai, ada alien, ada mungkin cerita-cerita apa superhero ngaten mbok pilih nggih. Terus memang konsumen anak-anak itu berbeda ya menawi pembaca yang nun sewu sepuh-sepuh itu pasti yang disukai mungkin kados kalau wau jagat yang lembut dan sebagainya. Nah, kemudian anak-anak muda itu cerita-cerita yang mungkin modern dengan cerita mungkin Harry Potter versi Jawa. Monggo Mas Mariono. Mas Mariono monggo. Saya sangat menika Pak Wening ingkang dalem wonten Wonosari. Nggih lenggahipun Wonosari. Nah, ingkang kula kajengaken mekaten kala janipun ingkang relate kalian kehidupan lari-lari sak menika mliginipun nggih. Menika cerita-cerita cerai-cerai ingkang jumbuh kalian kawontenan kehidupan anak-anak muda. Kalau generasi yang istilahipun ingkang sampun generasi sepuh menika mboten masalah serius-serius ingkang rumiyin gitu disebut cara-cara klasik. Nanging mliginipun kangge lare-lare tentu leres ingkang dipun gendhekaken kalau mesti penasaran ingkang mbok cerita Jawa menika cerita ingkang mboten ngaten-ngaten terus mbok sing napa nggih milenial lajeng sesuai dengan zaman sekarang. Nah, ini tantangan ke depan bagi para penulis ini Bu Widi. Ingkang Bu Widi menika ngomandani sandiwara Jawa penasaran. Jadi kalian Dinas Kebudayaan DIY mbok menawi benjang menawi wonten program menika saged napa nggih program-program penulisan sandiwara radio berbahasa Jawa menika
mliginipun kangge generasi ingkang milenial. Terus muda. mangke hasil karyanipun hasil karya yang sesuai dengan zaman jiwa zamannya. Jadi jiwa zaman anak-anak. Kemudian mereka juga akan tertantang untuk mendengarkan, menyimak dan sebagainya. Katen miturut kula. Nggih, matur nuwun menika ugi sampun wonten ing rawuh. Halo, Sugeng Dalu. Sugeng Dalu Pendopo. Nggih. Sugeng Dalu Mas Sugimanti Winurseto. Sugeng Dalu Mas Mariono lan Bu Widi. Sugeng Dalu. Bu Widi mangke sak kunduripun pun tenggo kanca-kanca menika sampun pepanggihan. Menika Butini niti prayan Butini. Badhe nyempresa. Nggih. Menika wau menika kula sak kanca nggih sami midhangetaken. Nggih. Namung tasih wonten bab-bab ingkang angel. Nggih. Caranipun kados pundi nggih supados para kawula muda menika remen lan kula sak kanca saged ngrangkani nggih Pak Yoto nggih. Nggih. Menika kados pundi matur nuwun lan menika badhe pirembakan ugi kula sak kanca badhe ngawontenaken menapa kados dene kursus nyerat Jawi lan basa Jawi. Nah menika kados pundi menapa wonten cawe-cawe saking pihak ingkang kawogan. Nggih. Cekap semanten matur nuwun Nggih, Sugeng Dalu matur nuwun Ibu Tini wonten ing niti prayan nggih. Nggih. Terus pundi menapa sae sanget menapa menika pembinaan ya, pembinaan pelatihan kangge penulisan, pilih penulisan sastra Jawa. Terkhusus kagem lare-lare. Nah, amargi menapa kita harus meregenerasi nih Mas nggih. Menapa budaya Jawa, sastra ataupun apa itu memang harus ada, jangan sampai mandek nggih. Jadi kita memang harus mengajak generasi selanjutnya untuk tetap mencintai sastra Jawa melalui karya-karya mereka. Nah, itu memang proses ngaten niki, proses yang memang tidak bisa secara instan. Tegesipun ya telaten, telaten, kemudian juga sinau terus. Nah, tidak takut salah. Nah, racak-racakipun ngaten ya Mas ya. Nek arep nulis ki wedi nek salah. Iki kudune le nulis nganggo A apa nganggo O. Nah, niku menapa kedahipun yang belajar jangan takut salah, yang mengajar jangan ujuk-ujuk nyalahke. Meden-medeni. Oh iki urung-urung ya iki salah iki kudune. Nah, menika harus ada komunikasi yang memang napa melampah ngaten mbok pilih. Ngaten nggih. Ngaten Mas Mariono. Sesundi Mas Mariono kaya sarujuk menika kalian Ibu Widi bilih badhe damel karya menika tentunipun saged N3 rumin menika nggih. Nggih. Kemawon. Niteni. Nggih, lajeng makin niru. Ngowahi. Ngrembakake. Nggih, ngrembakake tapi memang dipun owahi ingkang langkung liar niteni. Ya, niteni. Kita memang mencari modelnya, ada model yang niteni dari nek iki le nulis nganggo O, nek iki le nulis nganggo A, iki le maca iki kudune nganggo G. Nah, nek kanca tambahine dadi kanca kancane. Nah, iki endok iki nganggo G apa nganggo K? Mbok pilih loro kabeh. Loro iki bojo loro kabeh. Nah, menika memang Jawi itu kan mila unik nggih, mila unik menika. Menika titen, ilmu titen. Nah, wibuan menika nggih wonten komunitas-komunitas tadi, nggih. Komunitas ingkang
wonten kalian wonten Bantul wonten anu sanggar paguyuban sastra Jawa Bantul Paramarta. Lajeng wonten sanggar-sanggar sastra Jawa Yogyakarta. Wonten Wonosari wonten Prasaja. Sleman wonten Pasbuja Kawi. Kulon Progo wonten sastraku. Nggih. Nuwun sewu menika wonten ing rawuh. Sugeng dalu pendapa? Sugeng dalu Mas Sugi Mantwino. Nggih, sugeng dalu monggo menika saking Kuweni Mas. Kuweni. Mas Yudi. Monggo Mas Yudi. Nggih niki ajeng kon besok le narasumber nek lare-lare sak menika kan teng SD nggih dipelajari niku nulis basa Jawa nggih. Terus kula suwun pripun napa ngono nggih mboten kados riyen. Rumiyin aksara Jawa wonten kiambak ning saniki ketoke nek nulis ini kuwi turune mboten bojo loro kabeh. Nek nggih contone nulis Anjasmara umpamane niku ra leres ngangge A to nggih Bu nggih. Nggih. Mboten Anjasmara ngangge O ngaten. Dados laris sakmenika kadang nek ning omah tok takon iki lho nulis kudu piye? Wong uripe ka oleh maca nganggo O. Ayo luwes mune ngendi kula ngecak ngoten niku. Dadi laris sakmenika pancen dipelajari basa Jawa ning ketinggalan nggih mboten ngangge aksara Jawa sik rumiyin napa dos pundi Bu? Kalian Kawon sugeng dalu. Nggih, matur nuwun sugeng dalu Mas Yudi wonten ing Kuweni nggih. Nah, mila dados kepriatosan sesarengan nggih dados pundi menika. Mas matur nuwun Pak Yudi nggih. Menika menawi pengalaman kula salebetipun wonten sekolah menika menawi kangge SD panji guru Pak Guru utawa Ibu gurunipun menika sanes ingkang mligi saking basa Jawa. Terus menika sanipun Pak Guru Bu Guru SD menika Pak Guru Bu Guru ingkang super hebat ngabehi sedaya mata pelajaran menika pun ampuh dadosipun nggih kirang menawi basa Jawa menika sok kathah ingkang kirang spesifik. Terus bab tata cara panyeratan lan sapituripun ugi aksara Jawa menika ugi kathah ingkang tasih sareng-sareng sinau ugi kalian lari-lari. Nah, janipun menawi bab aksara Jawa menika nggih menawi wonten SD nggih temtunipun taksih dasar-dasar rumiyin ampun mboten sedaya dipun sokaken dhateng lare. Menawi zaman rumiyin mbok menawi saged nggih kelampahan mekaten. Dados lare-lare utawi putra-putra rumiyin menika langkung kathah ingkang dipun sinau ning nggih nyatanipun saged. Dipun banding ingkang zaman sakmenika lare-lare dipun paringi sekedhik nggih kanyata nggih tetep kok dereng menapa kesewa lho dereng saged nyantol. Ning menawi ingkang ngilmu sanesipun kados ingkang wonten ing HP menika wah sepet saestu game menika mboten hitungan menit detik ngoperasikan HP menika menawi sing tuwa kalah ingkang menginggil menika bingung menika mbikakipun kados pundi. Menawi zaman sakmenika lare-lare pun bika aplikasi menika kan pun ngertos piyambak. Dhisik dinundel ya Mas ya. Pun ngaten menawi bab ilmu nggih tasih napa tegesipun kedah kathah ingkang sabar menawi dibulang bab menika. Nanging bab aplikasi lan sapituripun lare-lare sakmenika tentu langkung napa nggih cepet. Amargi lare-lare sakmenika mijil lair ing zaman generasi Z sampeyan nggih. Menawi kula panjenengan menawi nggih. Generasi riyin. Nggih, ngaten nggih Mas Yudi nggih wonten ing Kuweni. Salajengipun menika sugeng dalu pendhapa, sugeng dalu narasumber menika saking panjenenganipun Bapak Sulanto nggih. Pak Sulanto ingkang wonten ing Magelang. Sugeng dalu pendhapa matur nuwun dalu menika kula kepareng nyawiji badhe nyuwun pirsa lan mujudaken kepriyatosan. Sakmenika lumantar radio menapa dene gadget lan sanes-sanesipun kathah lagu-lagu Jawi namung sairipun menika panyerat lan pangucapipun kala mangsa kok kirang trep upaminipun tresnamu lan sanes-sanesipun lah menika kados pundi pambudidaya amrih menika saged trep malih matur nuwun Sulanto saking Ketep Sawangan Magelang. Oh nggih matur nuwun saking Ketep nggih. Nggih terus pundi menika Mbak. Oh nggih ning nuwun sewu kula tampir miyen menika. Monggo sugeng dalu pendhapa. Nggih sugeng dalu. Halo. Halo sugeng dalu.
dalu. Monggo. Menika saking yang Wagirin Belanda. Yang Wagimin wonten? Wagirin wonten? Lendah nggih. Monggo. Monggo. Nggih dalu Bapak Ibu narasumber. Nggih, dalu. Halo. Nggih, monggo. Kok pedet menika monggo, Pak? Sinyalipun angel. Oh, ketinggalipun sinyal menika kirang prayogi nggih. Sinyalipun, Bapak Girin. Ah, nggih, ketinggalipun sinyal monggo mangke saged pun nambali anggenipun rawuh nggih. Nggih, terus pundi menika kalau Pak Lanto kalau Pak. Menapa mila Saya kok wonten ing rawuh monggo sugeng dalu pendopo. Sugeng dalu pendopo, sugeng dalu Mas Sugiman. Nggih, sugeng dalu monggo. Nggih, sugeng dalu. Kula badhe nderek. Menika Ibu Dwijo. Inggih, saking Karangmojo, monggo. Gunung Kidul, nggih. Namung badhe nderek urun rembak masalah aruh dawa nggih. Menawi kala wau sami prihatos masalah pendidikan muatan lokal. Nggih. Laipun nek muatan lokal nggih. Nggih. Kok leres wonten tingkatan SD kilo dan akses ketebien. Leripun supados lare-larene supados ngapalaken utawi nyinau cara aksara Latin Hanacaraka-nipun kemawon dereng saged mangertos kanthi menapa nggih dereng menguasai mekaten. Nggih. Pramila menawi kala wau sampun pun ngendikaken muatan lokal wonten tingkat SD basa Jawi mina winates tunggal minggu namung pinten jam ngaten kula rasi kesupen salipun sampun awis nggih. Menapa mulai lare. Lah menika otomatis wekdal ingkang namung sekedhik menika kirang sesu nggih. Kan gurunya kirang wekdal. Pisan, kaping kalih nggih menika wau karo ana guru SD nek ngabehi. Salahipun sok menika wonten saperangan guru ingkang nyepelekaken. Ora penting. Mekaten nika lho ingkang ngurukaken anu Bu. Inje. Kangge kanca-kanca ingkang semangatipun mila sampun inggil namung wonten ingkang istilahipun yang gembosaken. Inje. Rasah manu basa Jawa iki segur sak diserampang wae. Lah menika saking dasar menika ingkang mrehatosaken Bu Pak. Inje. Ngapunten nderek panjenenganipun diprayoginipun lan monggo-monggo ingkang tasih kiprah wonten ing pendidikannya ugi nggatosaken masalah muatan lokal basa Jawa. Sae menika nyerat utawi kawruh Jawa. Mekaten matur nuwun. Inggih, matur nuwun rawuhipun. Sugeng dalu. Matur nuwun rawuhipun Bu Dwijo. Ketinggalipun menika wonten gendeng utawi wonten gayutipun kalian Pak Lanto kalau wau nggih. Inggih. Terus pundi? Kalau wau mrehatosaken perkawis lirik lagu nggih, lirik lagu sing sanes menapa substansi isi nggih nanging seratanipun nggih menawi substansi isi dan benten nggih benten ingkang pun soroti kalau wau panyeratanipun kok nganu ngaten menika lah mbok bilih menawi menika gayutanipun kalian menapa YouTube nika lho. Nah, YouTube menika menawi sampun mlebet wonten ing sistem. Dados panyeratanipun menika mila O. Nah, mangke menawi kita ngleresaken mawi A, mangke dipun klik mboten medal. Nggih, dados menapa algoritmanipun mila ngatenipun dados menika sampun kathah dipun kritik menawi menapa wonten ing menapa teks-teks lagu ingkang kaserat menika kok tulisane kok O kabeh. Nah, ngaten niku tresno kok tresno. Nah, lajeng menapa
sanes-sanesipun menika ngaten menika kaya kok koyo ngaten menika kamangka lafalipun anggenipun nyanyi nah menika mbok pilih menika kula nate menapa diskusi ngaten menika nah soalipun ngaten menika mergi itu sistemnya seperti itu jadi napa nggih karena itu sudah masuk sistem kita tidak bisa merubah namung nggih napa Mas Mariono saene dos pundi niku nggih pareng matur Ibu Widi menika satosipun menurut kula napa nggih sastra Jawa dalam lagu di era menika sungguh napa nggih membanggakan kan nyata lumantar lagu-lagu Jawa ingkang relate kalian kehidupan anak-anak muda terutama walaupun penulisan salah ngaten menika nanging saged mewakili perasaan mereka sehingga sastra Jawa dalam dunia lagu itu hadir dan sungguh bisa menghipnotis hampir dalam beberapa pergelaran. Konser-konser dangdut Jawa. Konser-konser grup-grup band yang kemudian anak tertarik nanti yang lagu-lagu yang Jawa ini malahan. Keporo acara resmi wonten ing kenegaraan wonten kalau itu mana rukat. Aja dibanding-banding. Jadi yang pertama kita harus bangga dulu karena itu tadi kalau mereka juga mungkin baru mengenal tentang apa itu tulisan Jawa, sastra Jawa, bahasa Jawa, kemudian mereka mencoba untuk mengkolaborasi, kemudian menghidupkan apa yang mereka tahu. Nah ini kemudian PR kita semua terutama nanti untuk membenahi dalam dunia pendidikan ini nanti kita menjadi bahan kritik kemudian menjadi bahan studi. Kita putarkan lagu-lagu yang seperti ini loh. Jadi anak-anak nanti iya bener salah. Terus benarnya gimana? Coba anak-anak leresipun kados pundi. Ini loh Pak menurut penulisan EYD yang sekarang itu seperti ini. Lah terus nanti gimana? Berarti kita perlu memberikan suatu kritik kepada industri kreatif konten ini nanti untuk gimana supaya benar-benar bisa menulis sesuai dengan kaidah bahasa Jawa yang ditetapkan ini. Untuk yang itu. Kemudian untuk yang dari Gunung Kidul tadi Ibu Dwijo yang kados kula aturaken kula nggih mengatakan menika. Jadi pun perlu aplikasi aksara Jawa rak sampun mlebet wonten gadget lah. Menika perlu dipun kenalaken dipun temahaken datang lare-lare supados aksara Jawa, kemudian kamus-kamus bahasa Jawa itu kan sudah masuk di dalam aplikasi. Ini anak-anak bisa kita arahkan untuk ke itu pembelajaran melalui digitalisasi ini, baik aksara maupun tulisan-tulisan. Walaupun kadang-kadang di sekolah dasar memang belum boleh atau dereng pantas menggunakan HP ngaten nggih. Nanging mbok menawi wonten sekolah ingkang sampun, ini perlu kita ajak untuk ke sana. Jadi anak-anak kita kenalkan sehingga nanti ketika pulang di rumah meskipun di sekolah nggak bawa mboten beto nika paling mboten nanti di rumah tak nyoba ini atau suatu saat bolehlah menggunakan satu pertemuan itu pakai aplikasi digitalisasi aksara ataupun nanti tulisan-tulisan yang benar di dalam kamus bahasa itu kan di dalam aplikasi ini ada di dalam handphone ini. Kemudian itulah yang menjadi sastra Jawa itu sudah masuk ke dalam dunia anak-anak karena dalam genggaman ini semuanya ada di situ. Sehingga kalau kita tidak menyadarkan mereka, tidak menularkan pada mereka, nah ini ada sesuatu yang terputus. Berhenti. Mbak Bilih nun sewu sambet kalian Butini kalau pilih mengenalkan sastra Jawa pada anak-anak. Kalau di sekolah tidak cukup waktunya memang wonten sanggar-sanggar kalau sanggar-sanggar untuk memang itu khusus concern pada sastra Jawa baik penulisan maupun mungkin seni pertunjukan sastra Jawa. Tambah malih menika menawi sekolah-sekolah menika kersa mengadakan utawi nyelenggarakan menika kompetisi bahasa sastra Jawa. Lah ini akan membuat aura sekolah itu dunia pendidikan itu akan kemudian fokus kembali pada sastra Jawa. Jadi ya pada bulan bahasa misalkan bulan Oktober ini pas sekali ya ini sekolahan menyelenggarakan kompetisi bahasa sastra baik Jawa, Indonesia maupun Inggris. Nah, kemudian nanti bulan apa kompetisi sains. Ini yang ilmu-ilmu misalkan matematik, kemudian teknologi dan sebagainya juga difasilitasi. Jadi olahraga, seni budaya juga difasilitasi sehingga di sekolah itu ada nuansa kompetisi di dalam dulu. Ketika di dalam dulu itu sudah terbentuk
Maka ketika ada event di luar, mereka sudah siap tanding. Nah, kalau tidak dibiasakan di sekolah itu ada program yang signifikan, maka tentu ketika mereka lulus itu cingak. Nah, terus, aku di sekolah dulu nggak diberi apa-apa kayak gini. Tiba-tiba di sekolahku yang baru di SMP ada kenangan ya. Kok begitu hebatnya ini. Saya ketinggalan dengan teman-teman ya, ngaten nika Mbak Menawi. Saged kangge napa nggih sareng-sareng. Ngaten nggih. Nggih, matur nuwun Bapak Ibu. Wangsul wonten ing sastra Lumanta Radio menika kok ketinggalipun dereng jangkep menawi Mbak Widi dereng kepareng-paring menapa geguritan menapa monggo. Makanya Pak gimana Bu? Anjir kedah ya. Monggo. Matur nuwun. Nun sewu menika kula badhe maosaken cerkak rong podo itu dua paragraf. Nggih, dua paragraf. Ning nun sewu mangke niki sampun dinganu lho Mas. Mboten. Monggo. Pancen yen bocah lagi ketaman asmara iku kaya-kaya donya mung duweke wong loro. Temon lan Wati, bocah loro kang ngancik tataran mahasiswa anyar iku nembe nyipati lan ngrasakake rasa pangrasa kasebut. Sawijining dina Temon entuk undangan menyang Mataram. Ora bisa diselaki, lelungan kuwi kudu numpak montor mabur. Temon senenge ora jamak. Dasar bocah kang cedhak watu adoh ratu. Temon bungah banget atine. Numpak montor mabur bakal dadi pengalaman sepisanan kanggone dheweke. Wati, bocah wadon kang aleman iku ora gelem uwal saka Temon. Tekan bandara GIA dheweke tansah nemplek wae karo Temon. Wong sak kloron mlaku-mlaku. Temon tansah tudang-tuding nyeritakake kahanan ing sajroning bandara. Bandara kang jembar. Kaya-kaya Temon paham sak kabehe. Nganti tekan sawijining papan kang ana pemandangan pesawat kang lagi wae take off. Kanthi pede, Temon udeng pesawat kang wiwit mabur. Sinambi wong sak kloron ngrungokake pengumuman menawa Garuda 213 lagi wae take off. Dik, kae lho pesawate sing lagi mabur. Apik ya? Apik to? Kandhane Temon sinambi nudingi pesawat kang lagi wae mabur. Wah, iya Mas. Apik ya montor mabure. Wangsulane Wati kanthi mesem bungah. Nalika dirasa wis tutuk Temon pamit Wati. Dheweke kelingan menawa kudu gage menyang terminal pemberangkatan. Tangane raga-raga sak lan nemokake tiket pesawate. Satreraman dheweke namatake tiket kuwi. Sakal jantunge kaya mandeg bareng ndeleng tikete. Ing kono katulis Garuda Indonesia nomor penerbangan GA213 tujuan Mataram. Gandrik. Matur nuwun. Angelipun wonten mriki menika lajeng nggih. Kados pundi damel menapa Sutresna utawi ingkang midhangetaken menika kaya-kaya ki melu teng critane niki. Menika sak menika cekap rong podo. Rong podo. Sampun dados cerita. Inggih. Ya menika kula badhe ngaturaken Mbak Menawi
mangke ing nyerat mesti preso. Nggih menika wau cerkak rong padha seratanipun Dimas Setyaka. Nggih. Menawi menika seratanipun sinten? Wusono Pranandari mancing rembug. Setiwa mung mantuk kanggo wangsulan. Pranandari bali meneng arep takon piye meneh. Apa bener pandugani yen Sediwa uga nampa dhuwit kanggo mbayar adi-adine? Wis dibayar kabeh. Sediwa mantuk karo kondo alon. Wis Sri. Kebeneran Lek Prapto mentas gadekke sawahe. Lah aku utang dheweke 150. Saiki wis entek. Pranandari mantuk lega krungu pratelane Sediwa. Dheweke percaya marang kandhane. Nah, menawi menika seratanipun ingkang wonten ngajeng kula menika. Menika nganu napa amargi kesengsem kalian sepisan swantenipun ingkang ngaosaken Mas Giman. Menika lajeng napa pranyata menika narik ugi pendengar kathah sanget. Kalau wingi kula lajeng pun menapa pun napa nek sakniki di WA nggih. Mbak Widi niki bukune tesih napa mboten? Pokoke niki ajeng pesen sedaya guru-guru. Nah, nuwun sewu menika. Mbak Widi mumpung menika menapa kula saged ampun ajeng kalian panjenengan. Mbok menawi wonten cerita khusus di balik cerita menika kembang alang-alang menika. Oh, nggih. Nggih, supados Sutresna Budaya iki mboten penasaran nggih. Terus pundi? Menapa menika estunipun napa imajinasi saking kula amargi kala rumiyin menika simah kula mucal wonten menika SMP Bina Muda menika. Mucal teater nggih menika wonten mriku lajeng nah sok-sok kula menapa mila perjalanan dari griya kula saking Nitiprayan dumugi Panggang menika Panggang nika dados medal Imogiri lajeng minggah Siluk rumiyin tasih menika menapa kol menapa bis kol ingkang anggenipun linggih adep-adepan lajeng sareng kalian menapa wedhus napa. Nah itu menumbuhkan imajinasi saya. Kemudian wekdal semanten menika zamanipun Pak Presiden Pak Soeharto nggih menika latar belakang tahun 80-an ada yang namanya Bangga Desa. Nah, mila kula lajeng menapa mendetema pulang ke menapa memajukan desanya melalui program-program menika wau ada menapa teater. Nah ning lajeng tentu kemawon gandeng menika cariyos fiksi tentu lajeng pun sisipi cerita-cerita roman untuk mengolah konflik. Nah, konflikipun wonten mriku nika. Matur nuwun sanget lan nyatanipun Sutresna Budaya iki kathah ingkang remen seratan panjenengan menika nggih. Nggih, estunipun menika tasih kathah Sutresna Budaya ingkang kepareng rawuh namung rene wintatos sing wedal. Mbok menawi mangke wedal mirunggan Mbak Widi utawi panyerat-panyerat sesarengan panyerat sanesipun manggi Sutresna Budaya gayut kalian buku-buku ingkang sampun kaserat nggih. Nggih. Namung mbok menawi wonten paringing pangandikan utawi pangajab dumateng Sutresna Budaya gayut kalian tema dalu menika Sastra Jawa Lumantar Radio monggo Mbak Widi. Nggih. Sastra menika terutama sastra Jawa ya. Sastra Jawa itu adalah potret kehidupan kita yang harus kita hidupi sebagai warga bangsa yang menjunjung budaya Jawa. Nah, pramila kita menjadikan ini sebagai warisan yang sangat berharga.
siapa lagi kalau bukan kita yang memang harus menghidupkan, bukan melestarikan. Kalau melestarikan itu nanti berjarak, jadi dimuseumkan. Nah, tapi kita hidupi dalam kehidupan sehari-hari kita dengan sastra dan budaya. Sastra dan budaya itu menjadi adab dalam kita bermasyarakat. Nah, dengan demikian hidupnya sastra Jawa itu kembali terpulang kepada kita sebagai masyarakat pemilik sastra dan budaya menika. Mbok pilih mengatakan Mas Mariono. Monggo. Sastra Jawa mliginipun wonten ing radio menika nggih. Menawi kula ingkang baku menika sepisan materinipun tegesipun menapa ingkang badhe dipun babar menika menapa lajeng menawi kados sandiwara menika kalawa naskahipun lajeng ingkang meratelaken utawi ingkang maosaken. Nah, kanyata kalau wonten tulodo ingkang maosaken Pak Giman malah naskahipun badhe sami dadi pados lah. Nah, berarti inggih saestu menika sepisan menika karya ingkang kaping kalih sinten ingkang maosaken ingkang lantaraken menika penting saestu. Inilah yang akan kemudian menghidupkan dan menghidupi sastra Jawa. Jadi di radio pun dalam situasi yang seperti sekarang, situasi milenial yang teknologi berkembang canggih, tapi sastra Jawa tetap mampu hadir di dalam berbagai bentuk dan wujud kalau yang disampaikan dan yang menyampaikan itu memenuhi kriteria. Kita tetap semangat. Berarti itu Mas Nun Sewu, bahwa itu menjadi bukti dan tidak menjadikan kita khawatir bahwa radio tidak akan ditinggalkan oleh pendengarnya. Tetap dicari, Mas. Salah setunggal bukti ingkang menika menapa nggih kanyatan utawi minangka cena bukti. Mbok menawi umpamipun wonten kelentu anggenipun muter umpamipun seri kelumpatan menika kanyata Sutresna Budaya nggih aktif piyambakipun. Mas kuwi kleru tegesipun piyambakipun sami gatosaken. Nggih. Matur nuwun Mbak Widi Pratiwi, matur nuwun Mas Mariono rawuhipun. Sami Mas Giman nyuwun pangunten kanthi guyon parikena ning kula yakin menika wonten manfaatipun tawi wonten murakabi dumateng Sutresna Budaya. Nggih. Mugi-mugi saking lestari ngrembaka nut jaman kelampanipun. Tansah kula tenggo rawuh panjenengan ugi kadang-kadang saking Sanggar Sastra Jawa sanesipun mangke. Sembah nuwun saking dalu. Mekaten Sutresna Budaya atur giaran pendopo ing dalem menika ngambali atur mugi murakabi ing busana sugeng pepisahan pinanggih malih wonten ing giaran pendopo dinten candhaipun. Nuwun.